rompol lu masa lu joget ape joget ape lah tangane biayan kok dite yo sik coba ini kan jejer kunet kita iki kunet iki lha kok segede iki kan kunet kowe iki lha iya kunet lha aku iki ora ngerti iki kakean sedako kan yo cilik tan yo gede lu masa aku ya sedako sedako uang kan nggih iya iki Mas nyuwun sewu mic-e kok dibanterne dikit ya. Nah, dibanterne mic-e. Mas, ben ora abot. Miku. Terima kasih, terima kasih. Nggih, selamat malam Sugeng Dalu. Ayah. Sugeng Dalu selamat malam Cahayu. Nggih, Ayah. Ayah gimana kabarnya Ayah? Oh, Ayah selalu sehat. Ayah selalu sehat ya, iya. Mas Rindra juga sehat nggih, Ayah? Lho, sehat. Iya, selalu hadir nggih. Iya, gimana aduh ampun teh. Bagaimana kabarnya? Sehat selalu. Iya. Aduh, ada noni Belanda. Gimana kabarnya? Halo. Ku londo lagi. Londo kula. Londo kertu. Sosok klamper, yo keriting. Sing tau kuwi kertu. What are you? Yes. Oh, yes. I'm not smoking. Oh, yes. Good job. Yes. You are so beautiful. Beautiful. Ngomong lek kowe ngelak. Ya Allah, ada cok precel cok. Gimana cok kabarnya cok? Sehat kan? Kamu nanya. Kamu nanya. Kowe malah kaya kaya Arif ke sapa jenenge? Di takoni kok. Cak. Bos, aku jo dikasari to. Lho ora tak kasari napa to? Cak, dudu cok. Lah aku mau muni apa? Cok. Lah sing ngomong sapa? Salah krungu kuwi. Budak iki budak kuwi. Oh, berarti kuping kuwi. Selamat malam Cak Kuntet. Selamat malam Noni Belanda. Kamu nanya. Apa bisa ngono kilo? Iya hari ini kita ada di rumahnya Ibu Sundari. Ya Allah, sama tak omongi toh. Ternyata aku tadi lebih kok di gitu. Alah, bolak-balik mau gedeg-degan tok rebut sasi tok iki. Lho niki kan yang ngomong iya ngomong rasa ngene iki. Kuwi jenenge semangat, sing semangat banggane senenge. Berarti lah omong ngono berarti kabeh kudune ngono kuwi. Ngono ya. Oke. Ayo piye-piye, Dok? Tak omongi toh. Piye, Dok? Ya ampun ki nek gone daleme Bu Sundari to. Ya Allah, aku sik mboki teko mbek gone Bu Sundari ki mboki jam 8 tenan jam 8. Tak omong iya. Biasa. Heeh, tenan. Eh. Iki nyapa? Apa enek lho ngomong pola iki? Ora lho, bahasa ekspresi. Iki lho opo? Iki lha kok bareng kowe ngene-ngene mburi enek dada. Pakai ekspresi karena lama tidak bertemu dengan dia. Lama tidak bertemu, aku langsung kangen ambek sampean. Kangen nek ono mau jen ya aku. Terus didangi apa nek mau rawon. Wis maaf to sampe nek mau sampean. Ya. Wis maaf ya nek mau maaf. Wes. Pen uwe. Cari saking semangat. Iki ra budaya iki. Iki wong ora budaya kaya. Kowe ratu kuwi jenenge wong ora nduwe sopan santun ki ngono kuwi. Kowe resek kowe urasine. Iki jane wedok apa lanang sampean ki jenenge wong wedok ki sopan santun. Iki jarike ki ngono gak oleh kaya ngene iki terus mengangkat-angkat. Bagi wong wedok rene, rene. Mikir kurang ajar. Nyang apa? Pas ndasku. Iki aturan. Lah kok ditutul. Lah wong wedok duwe ndas nek kono jenenge wong wedok iki ning kene kok iso. Ya kan ndas kan nek bathuke. Kene ya nek bathuke. Jare wong wedok. Wedok. Tapi aturanmu kok koyo ngono kuwi. Ya sepurane to, Mas. Wong wedok iki dijogo. Sebagai perempuan. Piye carane jogo? Kesarungan sing kulon arep nyopo? Sabar lek sabar. Ini gimana aku ora seneng kowe. Sabar. Ini Pak. Bisa suki wis sabar wis. Pak, iki wong wedok, Pak. Dudu wong lanang, Pak. Lah wong lanang ra piye iki wong wedok, Pak. Aja dikek dolanan nek jenenge wong wedok kaya ngene iki paribasan apa dhewe iku ning donya karo sapa, Pak. Iki wong wedok. Wis ngerti aku. Dadi paribasan.
Cilpe kok hobi toh kita? Rajulan kabeh ra cocok. Macake opo? Kula ternodai. Aduh. Abang tak plek. Maplek kowe. Masa kowe iki ning kancane ndi? Nggih. Mumpung dalu mriko mapan nang dalem agung Pak Imam. Pak Imam nggih. Ahmad Iso Bu Sundari nggih. Bu Sundari nggih. Ketane Kang Putra Dik sapa? Alam. Alam. Nggih, kula ucapakan matur suwun sangat kagem Bu Sundari dan Pak Imam kemarin habis campur sarian kali kula teng mriki. Oh, kabare wis maput bareng ngene ngene. Nggih, maput teng mriki. Oh. Nyapol. Hah? Kok dengar undang dek iki? Nyapa? Ya geblak. Masa aku wong kok gampang geblak. Berarti ora apa-apa jenenge. Ayo kakak selen to. Jenenge takdir kok. Iya, gak apa-apa. Pas ora oleh di apa jenenge ora oleh di paitu. Ayo jenenge pokoke bangke terus jaga kesehatan. Ning nyuwune Bu Sundari kalih sekeluarga wau niken apa? Napa? Nembang napa? Ganongan. Ganong. Oh, apa niki, Bu? Tantung tung dadi tung tak jlung. Apa? Apa jenenge dadi? Oh, dadi. Ngene iki dadi. Saged wonten kula rok bapane nek aku e. Ya. Lho tapi ki biasane lek kadung aku dadi ki angel tambanane. Alah gampang, Dok. Wis to, gampang. Kowe tak kon kowe cedhek karo iki tok nek mutah kowe nggo. Wis to. Eh, ora lho jane batang kok piye kok mutah iki lho, Dok. Kancamu iki rase kok piye kok ya. Iya to, Bos. Ha, tembangin apa? Tembangin apa? Aduh. Tembange wisa tresno mawon nggih. Wisa tresno nggih. Dadi trantutu dadi tak jleng. Dadi jaranan engko tek-tekane kaya ngono. Nggih, Pak. Yo. Woi. Dadi. Opo? Awas. Mosok toh? Mosok. Panas, Bos. Mosok tenan. Assalamualaikum. Tambah nono. Assalamualaikum. Busasuk sekolah. Jim setan pripayangan ini lulu pada. Dok. Sadar dok, sadar dok. Berangkat koyo. Saya tenang. Pak Imam. Kok koyo tampar. Kok koyo kalau monggo. Aku kan. Eh, tak sambung. Mas tak. Jenengku. Mengkis. Kuwi entar yo menggah-menggah ambekane mergo joget kuwi mau yo. Jenengmu sapa? Kuwi to rasane kelemik. Jenengmu sapa? Jenengku Dik. Lho kok Dik jenenge Dik? Oh. Asli saka ndi, Dok? Asli saka kene. Dik sapa? Dingi. Kuwi to kamu Dingi. Ora omong aku. Dingi. Asih saka ngene kuwi golek sapa rene iki Pak. Aku goleki Precil. Nah. Sing jenenge Precil Dik. Nah, golek. Pangan das. Tak pangan das e. Kuwe iki lho, kuwe iki digoleki lho aku. Goleki kowe kok dudu tak cocok karo Precil arep opo? Arep bapakne. Arep tak pateni. Lah yang apa? Aku gemes. Lho, gemes kok mateni to? Arep tak jak mulih ning gone alamku. Oh, oh alam sing sunat. Alam kubur. Dudu alam kuwi. Alam ndi? Alam ndi? Anu lah. Racun dadu setoe aku cil. Lah, kulo cil tuwek kulo. Oh iya tuwek ya. Iku mau berantang kok. Jem setan pripayane lulu panas patir banyak kacang ijo. Iki tang ilang bener. Sing dikarep ora liyan percet. Iki nang omahe Pak Imam. Pak Mat. Roh. Mbah. Udek paling bas. Krungu. Ini Pak Imam iki. Eh Pak Mat. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk ngombe. Ngombe? Oh, njaluk ngombe. Apa? Ngombe apa? Njaluk apa? Banyu apa? Banyu kembang. Aqua. Demit kok aqua to? Aqua. Demit kene kono nek bakul ya, Bos. Lah yo kono biasane baju kembang lho. Iki kudu njaluk ngombe iki lho. Iya sik to. Kok kowe dhewe sing ngombe iki masaku. Ha.
iki lho demit sing apik iki lho, Pak. Iki sing apik lho. Demit to iso rasa ngelak yo enek to. Demit. Wis, bar ngopi balik nggih. Aku njaluk soto. Iki jeneng soto. Kowe nang omah ora enek badok kan ngopi to nek njaluk soto kuwi lho. Asem iki bocah iki. Mbah, nyuwun apa, Mbah? Nyuwun apa? Cangkemmu ora krungu, aku njaluk soto. Cangkemmu lho. Ora krungokne kuwi iki. Cangkeme. Sendok tak jalukne ya. Anu apa ki Mbah, tak jalukne Mbah. Kuliti anang iki kok ya. Mbah, soto ndak anu. Ora enek Mas, iki enek ya mau anu Mas. Ora enek pecel ya, pecel, pecel. Dik, putihan purun, Dik. Mbah. Pizza, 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 pizza. Eh? Burger, burger. Gelem gak gelem. Ku yo mau ngapem ibu suni kaya ngene. Iki engko lek nganti ora mbok turuti nikan ora iso bali. Lho, iki mesakne iki. Lho mesakne ae no. Iki mesakne iki ben nikan ben bali iki lho turutono. Ya tak ilahi yo, Nduk. Ngene lho. Anu Mbah tak ilahi yo, Mbah. Yo tak ilahi yo, tak dudut yo, Mbah. Apane sing mbok dudut? Mbah. Ya awakmu kuwi tak dudut ben nikan bali enak. Sampeyan ngalih, Mbah. Ora iso lek ora ana ijole. Kene kene ijole. Ijole opo kowe njaluk-njaluk. Pokoke tak sangoni piye kowe? Sundari di Sundari. Oh iya iya sik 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 sik. Busun. Busun sampeyane busun sing njaluk jaran nemlo sapa? Tanggung jawab lho. Eh, nyek dadah tok iki kancane. Busun. Kowe wedi kowe. Ayo. Lek wedi dadi yo. Lek dadi ra iso bali. Ora ndang-ndang ki aku selek kesel. Dasar to jangkrik. Ki kok aku semaput meh piye? Ojo, ora ora ojo. Busun, busun. Tambah nono itu tambah nono betul. Buat ditambahin saya kecakap kalau mau sorong atau serajang kepnya.
kuwi jane koclok kuwi. Wes, ben engko le wes. Eh tambah ono. Salah wase apa apa. Tambah ono malah rabar-bar ngono kok tambani. Tambah ono. Yo. Assalamualaikum, salam besok. Hancur! Barokah sehat selalu. Amin. Panjang umure. Amin. Busun di busun. Amin. Punya busun. Busun dari kedereng nyang ali, Pak. Busun opo? Jere bloblas. Mudun iki ben Pak Imam di Pak Imam. Pak Imam turu, Pak Imam turu, turu Pak Imam. Mau jarene nganu apa jere busun dari mau request mau jarene. Oh, request lagu yang kekinian katanya. Bener. Apa? Ya, nanti disawer. Udah ditransfer sama Bu Sundari tadi 1 juta. Siap, siap. Lagu tadi. Lagunya tadi kayaknya Kesucian Hati le enggak 1-2. Oh iya, salah siji Sindi, Sindi manut panjenengan. Kesucian Hati aja ya. Heeh. Oke, karena yang lagi enak-enaknya itu. Nggih. Aku tadi ben ben. Dadi yo ben mutar yo ben. Aku mangan roti. Cil jarno cil ben ben. Takon minggir lho. Anu satru apa Kesucian Hati, Pak. Kesucian Hati. Cil Kesucian Hati diunekke. Jalane gampang niki mboten repot-repot. Tape, tape. Kowe men jaluk dhuwit, Pak. Tape. Dhuwit enek, Mas. Jaluk kene sapa? Busun, busun turu. Pak Imam, Pak Imam. Pak Imam wis babu ya. Lurah-lurahmu yo. Lurah balik. Lurah wis balik mau. Lurah wis. Aku waras. Eh, ora iso. Wis kadung dadi, kula rong tak tambani yo sing dadi. Ayo dadi. Ora nek munggah, Mas.